So Buko Nalendro. Opa, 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 opa. Yo. Yeah. Oh,
Luruskan barisan yo. Prajurit. Atur posisi. Alon waton kelakon. Geremat-geremet watone selamat. Tumuk-tumuk watone entuk, Dik. Hah, piye sing kari dhewe tumuk-tumuk watone entuk. Wah, lha iki. Ya karang kuwi golek enake iki. Pokoke ning ndi-ndi kudune entuk. Saiki alon-alon nduk karo nunggu. Iya. Iya ditunggu masa. Iya iya iya. Bakso kudu nalendra lho iki. Sak jose. Oh yeah.
Yuk maju yang mana, yang mana, yang mana. Tinggal pilih. Yo. Ayo, yo. Ayo pilih lawannya dewe-dewe. Nek ora lawan mending mundur. Maju maneh. Pecutmu. Ya. Aduh. Laiki. Langsung candak, Mas. Oh. Yuk, ger. Ya. Yo, alon yo. Leren. Tenang ora nek udan. Leren meneh. Leren sik tinggal ngunduh, Mas. Oh, iki jelas ora kudanan nek awake tenang wae. Iya. Lah dalah jadile lang siji to. Iki grup Nganti, Mas. 7 apa 8? Kok yang ngene ya, Mas? 2, 3, 4, 5, 6, 7 ilang siji. Jebule wong angon ki ya kudu awas ya, Mas. Hah? Ilang siji neh. Oh. Lah sing siji nganti iki? Kok ya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 Mas. 8 kae lho kae nganggo jilbab siji. ngawure. Masa sing loro digondol pitik. Ngambara ing ngawang-awang angle
langut kebasan tanpa tebih narabase meko mendong Niter Niteri jagat mulandoro ngembara munggahe katukul mumbat satemahin nomo Nah, leren meneh. Kok penak aman to Mas ket mau leren ae. Pokoke beksa kudu nalendra ki oke istirahate mangke. Iki dilanjutke sripat-sripit. Seripat karo seripit. Sripat sripit. Gak aku nangis si Sri. Yo, Mbak yo. Gasrem. Pokoke Ayo gas luru. Apa? Gas luru. Lurus. Runguku ora kuwi. Ayo Mas Uneng. Ya wis ngono sik madeg. Ngadeg ngono. Ya wis ngadeg. Kuwi ora usah mbok tarik ngadeg ben biar ngadeg dhek. Wis ngadeg. Wis ngadeg ket mben.
Jual jawil buri sapa ta? Aku lho, ngene lho, ngene. Sing penting nek kowe wisata aja nyanyi pada hari Minggu. Lah kok iso? Kowe iso ditutuki tukange Delman. Delman. Kak iso. Mosok raine dilunggui. Ku duduk di muka lho Mas, maksudnya duduk ayah ke kota. Heeh. Naik Delman istimewa ku duduk di muka. Lah aku ya bukan muka ini. Ya terus muka di apa? depan. Muka itu di depan. Ya di muka kok. Bukan mukamu. Ki terus apa ora? Ya tintekke ndak total pitik. Ndak total pitik. Ayo. Sudah selesai, kita bubar. Iki Sudah. ojo Sekarang lali. giliran As Only. Kose ojo Kan sekarang lali. sudah Sabtu. Kose Jadi ojo lali ana sing request lagu. Napa Mas? Lagune suwek. Hah? Suwek. Kok suwe? Suwe Ya, ombo. Bojone juragane njaluk lagu suwek. Sigar. Oh sigar. Tak kira Sigar. Sigar ku ya beda karo suwek kok, Mas. Suwe kan ngono, nek kene wis sigar. Ya engko diaturke lagune. Nggih, mangke dipinangkani. Kok saiki ta jane? Saiki ya kena engko ya kena daripada engko dadi utang. Kok dadi eto? Diaturke. Alah rokoke. Cap Rokok robot. kelebet. Aku ya pengen dadi Mas nek ngene iki. Ya dadi ora apa-apa. Mbok aku tak melu. Oke. Tenang kowe, ora usah nglirik. Haha. Lah iya. Nggih. Berarti niki Diaturke lagune sigar ya, Mas. nggih, diaturke lagune sigar sesarengan kali musisi Gombloh Musik. Musiknya. Nah, Gombloh Musik. Oh ini gombloh musik. Pimpinane Mas Agus ini. Mas Agus. Sesarengan Beksa Kuda Nalendra nyawiji sesarengan wonten ing Blerangan Sidoarjo Ponjo. Gunung Iya. Kidul. Juga pada siang hari ini kerja bareng Bas Audio Sound Sound System. system. Benak tenan Mas. Iki wedake apik tenan iki. Yo. Manut aku Mas, ora sida disigar apa ora. Wedake apik. Iya. Iki mah nganggo labur. Nganggo labur ngendi ki malah klawu. Keneng keringet Mas. Juga ada Mbah. para YouTubernya Mas. Lagunya Mas. apa, Mbah? Mbah, lagu apa, Mbah? Oh, alang anu simbah sik to. Lagu apa, Mbah? Wes Oh. ora butuh lagu kok simbah. Terima kasih para YouTubernya, ada Semanu Video Channel, ada ya apa Mas? Mbak menawi sampai saking simbah-simbah ngertakan lagon semonggo Sikit mawon. Channel, juga ada Kadang Jegrek. konco-konco, beksa, kudo. Tresnalia, ora Nalendra. Tresnalia aku mau ya. Tresnalia. Kose. Lagune napa, Bu? Iki ketoke sing Suryana Yana. pokoknya aku golek sing tuwa sing jelas lagune enom iku. Pak Oleng, Nggih. simbah sing dadi kae lho kae sing simbah ketoke. Oh iki. Heeh. Sing antinge
Bah lagune. Sing ndi iki? Heeh. Sing iki. Idolaku lho ket mau joget telu Lagu mesti. apa, Mbak? Sing tak idolake Tulis, Mbak, apane lagu apa? jane? Antingnya karo goyange ngene mah lho. Heeh. Lagune apa biasanya kene lagune Caping Gunung lho. Bahaya. Dengah-dengah Masa? penting ditakoni. Lagune apa, Mbak? Manut. Wes, Walah, ngerti ora kowe? Ora. Padha. blendung ngene-ngene. Iya. Perahu layar. Perahu layar, Masya Allah. Nggih, engko Mas perahu layar mengke gek mantuk bubar. Pengertianku ki blendung ngene-ngene lah. Aku yang bingung ta ya. Nek cara kono ki praune ki ndenduk. Peraune blendung ngene-ngene. Wah, Sakmene. jadi ngene. Sing numpak sakmene. Ora, bojone Balamil sing lanang ngene. Piye? Iya. Perahu. Perahu. Terus? Layar. Layar. Oh, alah. Gek kok ndudingi aku Semene. iki layare piye? Oh, iki layar. Diaturke ayo perahu layare yo. Perahu layar. Nek aja bubar sih. Seneng ora pamit. Ayo tarik ning.
kasih yang begini-begini. Sampun Yang katur beledung lagi. tadi ya. Prawono minggu sing tak tunggu, tak kendul, tak kendul, tak kendul, tak kendul. Yo, no. Ya dikasih. Joget yo. Ayo, iyo, ayo, iyo, iyo, iyo. Ayo Bu. Joget. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak neng atawayang mangu nganti lingsir rengenge ono kene aku nunggu kowe. Lali janji nyatane alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kadung dandan kowe ora teko. Niki udute pun mboten murup. Aja disetting lho aku, engko masuk YouTube. YouTube. Nek mlebu nggone YouTube piye? Ora apa-apa, iki YouTube. Wah luar biasa aku pur. Emang muat mlebu. YouTube. YouTube ki ambo. Pak Tub sing ngomong. Ayo, lanjut. Jancane Se oh asik yo, asik bersama bersokudo. Dino minggu sing tak
yoga-yogane iki. Iya, ngono lho. Ya ngono lho Mas Aku pengen nang mburi aku. Ini masih siang loh. Oh, aku mburi wae yo. Karo nonton. Senengane nang mburi. Kok nek kebulan karepmu. Ora, aku nonton goyanganmu kuwi lho. Piye? Aning goyange luwes ya Mas. Luwes. Piye Mas? Jan-jane kowe neng endi tak kudu-kudu tak kudu-kudu. Sekop. Yo, lanjut ya. Jan-jane kowe neng endi gelai ketemu saja nyobiani atiku sujana kowe kencan karo wong lanang liya Iya. Terima kasih. lali janjine sampun katur. Ya. Kayak iki pujane sing 50.000 nek ora gelem ngenehi tak belekne. Ya ora apa-apa. Gelem ora? Yo iman. Ora apa-apa Mas, karo matur. Niki ajeng dipinangkani mergone rencange 3 nggih kepripun carane ngono. Engko yo 10.000 wae tenang wae. Iya. Dumatil Mas. Matur nuwun Bu, mugi-mugi barokah, rezekinya lancar nggih. Ditarik dulu. Iki diselingi ditarik riyen. Oh, selingan tarik yo, coyo. Dulu. Oh, yeah. Oh, ah. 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 Semoy, ya. Aduh, alon. E-O-S-O.
sembuh. Yo bene sik kayak sembuh. Engko aku ngombene es campur ora es putih. Lah urung dicampur. Kuwi nek aku. Ayo, Galio. Oh ya. Ya. Wah, ora to. Oh ya. Iya, sembuh. Bisa Neo. Sembuh dong. Pisan meneh. Oh iya. Oh iya.
siji sing wani ngapunten menika pengumuman saking keluarga manten. Saking keluarga manten, monggo kula aturi kemawon tindak dhateng kalangan jadil. Menika putra-putra badhe nyuwun pamit. Saking keluarga manten, monggo. Iya. Oh, iya. Sembuh. Alah sembuh. Alah sembuh. Mari sembuh. Mari alias sembuh. Sembuhe wis mari. Sembuhe wis mari.
Asu sik, Mas. Ora. Kok sik simbahe ngersake apa? Yo. Simbahe agak mantap aji, aja diganggu. Sik. Sik, kita minggir. Hati-hati nggih, Mbah. Kok sik, Mbah? Awas, Alon, Mbah. awas. Aja diambekan sik, aduh. Aduh. Nah, kono minggir. Ya, minggir, Ayo, minggir. minggir. Mbak kesabet. Kok nek sing lemu kesabet ya iso kuru lho ya. Aduh. Karek tengah. Pancen tengah ngono kuwi lho Mas sing dadi finish-nya itu. Arep mubeng-mubeng endi-endi nyatane ning tengah lagi rampung. Yo. Lagune yo terke apa lagunya? Pamit. Hah? Oh, keluarga. Nggih, sepeda malih saking keluarga semoga. Bu. Mas penantene. Pamitan. Oh. Heeh. Pamit. Lagune pamit. Sabar nggih, Mbah. Sabar, Mbah. Alatnya agak dipindah. Putra wayah ki ya kudu sabar. Wong ki dadak mindah gamelan saka Bali. Ngapunten nggih Mas Fajar. Mbak. Tanggung mboten, Mas. Mungkin mawon sarene nek terus saya kathah tiyang mungkin mawon nggih. Biasanya nek mantan anyar ngoten niku malah mboten sare ya, Mas. Kok iso? Betah. Lah Betah betah. sing melek. Yen kok ati
Oh.